Jatah ini bayarannya 150.000 lor. Dino. Lor, lumayan. Lumayan gede loh. Jadi YouTuber ya orang untuk bayaran. Aduh. Jadi balik meneh. Kene wis iso ngrasakno aku karo Bang Ari wis iso ngrasakno traktor lahan iki, traktor sawah iki dadi aja ngremehno wong tani. Salam sehat seger waras. Memenuhi undangan lor. Mas Aris Pak Tani. Iki isu-isu aku belakraan tekan omahe dek ne. Iki teko ngarep omahe iki. Nah. Wis saiki mlebu sik aku. Di omahe. Lur, iki wis tekan omahe Mas Aris Pak Tani. Nah, iki kae karo Bang DJ. Arep ngopo kok ning kene kok? Nah, sik, kita tekonane Mas Aris. Iki aku diundang rene kok nopo, sik. Sik tak waliki sik ben jelas. Ini tak terima kedatangannya Pak Hanafi. Karo saya, karo Bang Ari. Mau tak kasih tantangan suruh traktor ini ya. Waduh kok. Waduh. Suruh traktor gimana bisa enggak ya? Esok diundang urung apa-apa kok wis dijak tantangan. Pokoknya tak kasih tantangan biar ben keringetan ya lho ya. Biar kotor-kotoran ya kok simpet jadi ya. Ya mumpung esok ayo langsung nih sama hai. Pokoknya tak kasih tantangan. Kok dilihat ditonton lho ya. Oh, traktor tenan iki? Iya, tak suruh traktor kok. Oh, tego jenengan? Tego. Lah yo esuk lagi bar dikeki sarapan lho iki mau esuk. Lagi dikeki sego sak bungkus wis dikon traktor terus piye? Ya enggak apa-apa biar ngerasakno wong tani rekasane kayak apa lur ya. Oh, gitu. Ya wis. Soalnya kan aku tanggal 12 kan tandur, rencana tanggal 12. Jadine mulai saiki wis tak mulai ya ngolah tanah mumpung ono Pak Anapi tak suruh nanti ya pokoknya ini ben seru tak suruh lihat tanggal piye Bang Ari ini tantangan dijawab apa ndak? Iyalah siap. Siap. Iya tenan siap. Nanti paling seru nanti banyak orang-orang di sono. Ya wis siap wis ayo lho melu Pak Aris Pak Tani ya. Teng sawah ayo mumpung esok ya mumpung. Ya yuk ayo mangga. Oke thank you. Ini anaknya Pak Aris, Mas Aris, Pak Tani. Namanya siapa nak? Yang Vika yang gede apa yang kecil? Yang kecil Vika. Yang kecil Vika. Yang besar Alia. Ya. Yang besar Alia. Kok merengut aja nak kamu? Wes lor, let's go. Neng sawai Mas Aris. Tani Channel. Pak Tani Channel. Wes sampai sawah lur, ono sawahe. Suasanane asri. Kanan kiri iki pohon bambu. Rumpun bambu kaya ning ngarepe omahe maknyak ngono kuwi lho lur. Adem dadine. Yo tak pengen ngerti tak walike. Suasanane iki adem iki. Nyaman banget ning kene. Nah, iki seberang lorong. Yo maksudnya sepanjang lorong iki rumpun bambune akeh. Nah, sawahe ning kono, Lur. Nah, iki. Nah, iki nek bocah cilik. Nek bocil-bocil iki. Halo, Nak. Halo. Sopo iki namane? Sopo Alif. Alif. Kae? Fatan. Fatan. Oh, ya wis. Iki meh melok traktor, Tan. Ning nggone kono. Ayo ya. Nah, iki Bang DJ wis tekan kono. Iki kantore Pak Saris, Pak Tani. Ening sawah mesti enek ngene iki, Lur. Nggo ngisi barang-barang, gudang.
apa segala macam pokoknya material dikek ning ngono. Nah, dhuwure cor-coran kabeh. Ya ukurannya mungkin 2x2 lah. Barang-barang tinggal ning ngono kabeh. Nah, iki sing wingi Mas Aris wis ngerjakno traktor iki sak meniki. Kono. Jadi masih ada 1 hektar, hampir 2 hektar jadi ini mau. Luas lahan nih. Nah, iki pembibitane. Iki bibite iki engko seminggu kas jadi ini wis iso diambil ditanam ning kene. Ya suasana yang tidak bisa didapat di Cepu. Ya panas lor, tapi ya iki suasana yang berbeda. Menyenangkan ae. Sawah yang ombo tenan. Ombo tenan sawah. Wah, seandainya aku duwe sawah sak meneh ombone ya. Waduh. Nah, iki kelilingane ngene lho. Ben dulur-dulur ngerti. Iki nek isuk-isuk malah suasanane enak banget. Maksudnya isuk-isuk sik matahari urung pati panas ngono, suasanane enak banget. Adem. Dewi sawah ombo, adem wah wis. Ya wis semoga Pak Aris Pak Tani jadi sukses, petani yang sukses. Sebenarnya iki mau rencanane iki pengen delok tok lho. Nah, tapi teko omah ternyata dikei tantangan. Ya piye? Mosok omah tantangane gak dijawab dadi izin toh. Wis dijawab tetepan. Ya wis wani ngono lho. Kok nyupir traktor ngono kae, traktore. Kae lahan sik isih anu. Kene wis rata wis. Kene wis rata. Nah sing kono urung e. Nah, isih koyo ngono kabeh. Wis. Melu ae lur keseruane ya. Wis ketemu karo sing jenenge Mas Aris, Pak Tani Pak Channel. Tani Channel. Terus iki aku wis tekan sawahmu, Mas. Nggih, Pak. Terus mbok kon piye gitu, Sobo? Pokoke ayo tak kon ngrewangi aku sedina iki, pokoke. Biar saiki. Terima sedok tapi sedina iki. Biar saiki ngene. Waduh, lah iki sik ora karu-karuan ngene. Wis pokoke kok ditabrak. Penting ditabrak. Wah. Piye Bruari? Siap. Siap. Jauh-jauh kesini harus siap. Hal misi harus terlaksanakan. Misinya kudu kelakon pokoknya. Siap. Waduh. Ben apa kok ben ireng kok, ben ireng panas-panasan itu loh. Mumpung esok iki, awan malah lemes iki. Lemes. Bar sak iki. Ya kan mau sarapan kok salah kentut. Lah ya mosok cuma nasi sak bungkus kok ngerjakno sama-sama ini. Iki apa kok bar? Pokoke ora tak kirim pokoke. Iya. Pokoke kudu traktor. Nak traktor. Ora mateng no ngene iki. Ora sak water kok. Nah kene bakal petenge war kok ora kentut ora. Wah. Ayo monggo nek kok ayo. Engko sawah-sawah dulu, laksanakan dulu aku aja. Wah. Aku sisan tak kon njajal macul iki. Loh. Mateng iku kon macul barang. Lah aku nang kampunge iki ge Kang Meh, enggak masuk kan iki enggak nang kampung. Nah iki kudu dicopot kabeh sandele. Pengalaman nih. Wis pantes rung. Ini. Nah, kan koyok Pak Tani tenan. Ditantang Mas Aris, siapa takut? Traktor sedino, siapa takut? Orang menjajal lho iki. Iki kok dibayari sedino. Wis ayo melu seru. Kono kae Bang Didi wis tekan kono kae. Suarane traktor wis menggoda iki. Nah, iki hasilnya kae Pak sing ngerjakno.
Nah, mulai kono mubeng sampai jadi mulai kono mubeng sampai kono kene. Nah, sak petak iki diubengi iki tengah kiurung. Nah, saiki bapak iki ngerjakno kono. Nah, iki diubengi rono sampai rene. Sik to. Ngrewangi sedina iki mbok bayar apa ora kok? Ya ora tak bayar. Bar saiki. Ora di duit sewang. Waduh. Matane tak kon ngrewangi mergo aku ora di duit. Mateng. Eh, pokoke tak kon traktor. Siap. Pokoke pasrah bicara. Siap. Kok kan suwe gak main sini kok kotor-kotoran kok. Aku siap malah aku seneng kok. Pokoke bicarane soalnya ora di duit. Jadi ini ceritanya ora terima jajal ya Ki? Ora. Ngangguk di praktek no tenan ya? Iya leh. Nggak kesel, ben kesel sisaan ya. Nah, ini traktor yang setengok ini loh. Bisa ora iki kok. Saya dag diduk diduk iso ora iki. Kenapa deg-degan? Ya kan urung pernah kok seumur hidupnya urung pernah megat traktor. Oh, mengko sawise bareng traktor ora oleh mulai sik, pokoknya tetep tak men mopok galeng pisan iki tak lek. Bar kowe saiki. Wah, lagi le bener-bener tak. Wah, berarti kleru awake dhewe niki mau. Soalnya pas ora dhuwit iki. Kleru iki nek teko kene. Yo ono kanca sisan iki. Nah, isuk-isuk tekan kene ndang dikerjain kene kleru berarti iki. Aku sampean ya, Pak ya. Mas ya. Pas dimulai ya. Oke. Traktornya wis nunggu lho. Nah, kae kono. Lihat nanti. Oke. Anu dijawab apa ora tantangane? Jawablah harus. Yo. Gopian yo. Iya. Iya iso ora jajal. Jadi multi talent tenan Purano. Ya iya dong, harus dong. Harus apa iso kok. Ya wis. Yo mulai. Barengi Aris. Iya dong. Harus ada instrukturnya karena kita masih pemula. Tapi aku rasa instruktur aku iso. Ora usah, wala sombong amat. Oh. Ora usah instruktur. Yo lanjut. Ming, lihat Pak Bos. Ya. Iki reme. Ya. Setir ngene. Heeh. Iki koplinge. Iki koplinge. Heeh. Ku menggo rono nganggo kene kabeh. Iya. Nyekel ngene. Eh, jajal, isara jajal. Jajal lur. Ayo wes. Mulai. Go. Jajal ayo. Apa kita gerdagar kok? Ayo Pak Bos, ya, ayo, ayo. Nah, gampang toh. Wih, Pak Bos. Piye Bos rasane, Bos? Piye rasane? Ayo. Lihat Pak Bos. Ah, lihat. Wih. Lihat Pak Bos, ayo. Ayo, Bos. Piye rasane, Bos? Piye rasane? Tantangan terbesar nih. Piye rasane? Alah, ternyata yang gak biasa ya, ternyata sulit, susah loh. Harus orang-orang yang sudah terbiasa dan profesional. Montang manting ini lur, ben montang manting. Ben montang manting ya. Nah. Ayo bos, bisa. Ayo. Ayo bisa.
Piye rasane dadi petani ning sawah? Ayo bang, bodoh mbak aku. Mau ceritane kepleset lho. Kepleset yo. Ben nek tiba ben. Iya ben kotor, ben kotor-kotoran. Yo. Itu termasuk lincah iki. Iya lincah. Iya jelincah. Apalagi nek tiap hari makin lincah lagi. Tego pokoknya paling banyak tego iki. bebas bos, ngelancarin, ayo. Piye keringetnya gobios, ayo. Merasakan jadi petani ternyata walah luar biasa susahnya. Bebas. Piye rasane? Pokoknya tak pengen mulai sih, sarung ini rampung, ora oleh mulai pokoknya. Oke, siap. Bener-bener kasih tantangan nih yang terberat ini. Akeh jane aku lho ora tego jane yakin aku. Iya, ora apa-apa, Bro. Asih tantangan, Bro. Ben piye yo nek aku masle ora ndek duwe, dadine iki yo ben direwangi dadi pokoke. Kok bare iki takon maco. Iya, ben iso merasakan, Bro. Oke. Iya, ben iso. Ben iso nek tak ikutin terus tak bos. Ben iso ngrasake tantangane piye. Bebas. Piye? Lanjut. Oke. Piye rasane, Bos? Piye rasane? Piye? Nek tak nonton bekas. Paten sih, Bro. Iso pingsan bos, semaput tenan. Iki memang pekerjaan berat. Jadi kalau ngomong sih, iki pekerjaan berat, perlu tenaga yang besar. Terus tidak hanya tenaga yang besar, keterampilan. Perlu keterampilan. Mm-hmm. Nah, keterampilan berarti perlu biasa. Tapi sing pertama itu tenaga nih. Mm-hmm. Nek ini ora duwe tenaga ora iso. Mm-hmm. Terus sawah iki Mas Aris Pak Tani iki jarak. Iki sawah iki urung empuk. Berarti isih enek bagian-bagian sing ngerti. Tanahe isih keras. Heeh. Mm-hmm. Dadi iso kelabakan nek kene mm-hmm. nuntun kuwi. Tapi niku lur. Aku ini skillnya termasuk mantep. Mantep ya. Soalnya pertama kali nyemot traktor dilalah kok lancar gitu. Luar biasa. Walaupun ada jatuh-jatuhnya ke dagar-dagar. Piye lanjut, Bos? Lanjut. Tapi yang bekan iki toto sik. Iya, sliran sik. Terus no sik, Pak. Engko gelenan. Ayo, Pak, terus no sik. Ayo, Lek. Noto abekan sik. Ternyata ngos-ngosan kan.
luar biasa. Coba aku nanya sama Mas ya. Mas, kenapa sampai selebar ini enggak ngos-ngosan, Mas? Enggak, udah biasa. Udah biasa itu tuh, Bos. Itu tuh enggak ngos-ngosan sama sekali. Nyantai. Ngomong isi iki pakare. Lah iya pakare. Coba tanya-tanya, Bos. Lah iya, gede sampean iki kayak cilik loh, tapi tenagane luar biasa loh. Tanya rahasianya apa? Iya. Ngono. Tanya rahasianya apa? Rahasianya aku. Sama apa? Sama itu. Sama apa? Sama dok putih. Madu ya. Otor madu. Iki lho aku ngeliat dari tadi lho ngos-ngosan aja enggak lho. Santai lho iki lho. Sing 10 menit turun terus ngos-ngosan. Ora karu-karuan. Napa ambakan ora rapung-rapung awit mau. Atur pernapasan juga ya? Iya, itu penting nih. Iya. Penting. Jadi apa? Ah, bingung ngomong. Bingung. Soalnya saking keselnya. Saking keselnya. Ngos-ngosan. Iya. Soalnya kan traktor iki mau. Ah. Kok diganteng. Iya, memang abot loh. Nah, sing orang biasa tuh kontal loh pasti loh. Ngatur rem itu sudah benda-benda loh. Noh. Yo, leren sih. Leren sih. Leren sih. Keras aja bos ya. Leren sih, Lur. Dah minum sih, minum. Leren sih. Oh, dek ini nyekeline kono. Lah iya, ning kene ning kono. Ora setange ngene nyekel iki. Airmu sedikit ambil. Iya nek kono. Wis piye, Bos? Tutup sik. Yo, cukup sik. Oke ya. Tutupen wis. Oke. Tutupi muka sik iki lho. Ora dusian, Bos. Iki juga sesuatu yang luar biasa iki. Ning sepura enek. Renek. Oh. Kayaknya adus lebih seru sisan, Bos. Seger. Bos, adus sisan lebih seru loh. Iya, seger. Ndang adus sisan adus. Iko, iki urung bar iki. Oh, iki urung bar. Oh, iki wis kono. Tenang, masih harus diselesaikan sih ben itu bayaran. Kenalnya kuat. Bayar iki kok. Kuat ora sing dadi pertanyaan. Kuat. Yakin. Yakin. Ning ngene lho, tak kandhani. Dadi aja do seneng ngremehno wong tani. Iya. Ternyata ngolah lahan ngene wae nganggo traktor bukan pekerjaan yang gampang. Heeh. Ngono diperlukan skill, diperlukan kemampuan, kebiasaan terus tenagane, Lur. Nek ora duwe tenaga ora iso. Beno kae awake cilik ning tenagane gedhe, dadi iso beno iki awake gedhe ning. Dadi ngos-ngosan gak biasa. Dadi pernapasane gak teratur. Dadi iki kudu diselesaikno pisan. Tantangannya sak kedok kok. Eji, Mas masih lagi kok sebelah sana belum. Luas. Kono sesuk. Kono sesuk. Heeh, jamae ngene iki bayarane 150.000 lur. Dino. Lho, lumayan. Lumayan gede lho. Jadi YouTuber ya orang untuk bayaran. Aduh. Jadi balik meneh. Kene wis iso ngrasakno, aku karo Bang Ari wis iso ngrasakno traktor lahan iki, traktor sawah iki dadi ojo ngremehno wong tani. Kadang-kadang ya ngesakno. Hasil panennya tidak mengembirakan. Regane tidak mengembirakan. Jadi yo kasihan. Jadi yo tetep padha rumangsa lah, padha ngerti ngono. Nek kaya ngene aku isih iso ngrasakno, waduh betapa berharganya Pak Tani kuwi untuk kehidupan kita bersama. Saling menghargai, saling menghormati akan lebih baik. Yo ngono ya Bang DJ ya. Iyalah. Yo wis, sing merasakan kok. Tengah kuwi lur. Iya. Siap lanjut Thomas sih. Lanjut. Yakin. Ora dikek mangan rik soalnya. Aku enggak yakin loh tadi aja separuh aja ngos-ngosan cuma berapa kali muteran. Nek ora dibarno kene ora dikek mangan. Oh iya. Ora dikek mangan ora dikek ora dibayari. Oh ya wis nang ngono lanjut ae, Bos. Ayo lanjut. Tunggu lur, sampai selesai kuwi. Oke. Oke.